Duk, alalalala, iwak le. Duk, alalalala, duk, alalalala, alalalala, berat le. Duk, alalalala, iwak meneh. Duk, alalalala, alalala, alalala, alalalala. Mancing marah-marah ya Hendro lagi teko lah ngenteni lho mesake le pade gondrong lho. Pade gondrong ngenteni ka tengah 6 lho, Lek. Iki lho. Oh. Jan tenan kok kae Lek radio lagi teko iki jane donteni kok. Your smile lit up like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Oh, iwak tok iki, Lek. Lho, kono iki lho, Lek. Iwak tok iki. Whisper your name in the rush of the. Kono enek lho, kalau njono klep lah ora gondok lah. Gon iwak Lek iki, Lek. Gon iwak iki lho. Oh, njono klep. Apa? Kedajah. Walalalalalala. Iki. Gon iwak iki, gon iwak tok iki. Iwak tok kene iki kena arek nutul jane. Ning kancaku ora gelem rene kok. Kancaku ngejake rono kantor. Ngejake nang kono kae. Ora apa turuti. Kancaku sing rambuté gondrong. Rama ngene iki rama. Wah, terus tenan kene kok. Tenang. Kan gede bolo. Iwak tok iki bolo. Arahkan ke air. Ada air, ada ikan. Ngono tak semboyane bolo. WKM lho, mlaku nyampar klambi. Bentan jam 5 tekan kene jam 8. Oh, marah-marah pada kamu sing teko keri ya, Bolo. Kayak ade teko dhisik ya. Oke, Bolo, selamat pagi. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis awan iki yo. Sampai ketemu lagi yuk, kok sampai ketemu lagi. Mulai karep pembukaan kok sampai ketemu. Oke, ini kita mancing lagi di WKM, Bolo. Ada Lek Firadi lagi, ini ada Lek Satrio. Ada Lek BNR. Lek Benny Fishing ya itu. Jangan lupa subscribe, Bolo, baru buat akun baru ya. Ini kreator lawas sampai buluan Lek PDG channel ini. Ini sekarang channelnya malah wah di stop katanya kameranya off. Nah, di sana ada Le Agus Gondrong Labanan ada di sana itu ya. Karena kayak nyemil ya. Le Gondrong Labanan ya. Esok hari kita cuma berenam, Bolo. Spotnya kayak gini. Oke. Gak usah pakai lama-lama aja ya, Bolo. Langsung nyemplung. Kawanan gara-gara Le Agus ngenteni swedotmu. Kawanan wes. Ayo kayak nyemplung. Oke, Bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita uncal. Bah nyuwun ulame Mbah ora ngarani. Sak pawae mawon wis pokoke. Gede cilik ora nolak, syukur-syukur 4 tu. 4 tu 8 6 cewet jarene Le Agus. Yo. Bismillah, muga-muga ning kene dikeki hasil sakmene. Amin. Duk, alalalala, iwak le, alalalala, ada sampai gede nih. Wah, telak biang tak le. Wah, langsung sama ini bola. Kita sama tang nari lemu lagi. Rata gede lagi. Wah, telak biang tuh le. Telak biang. Alhamdulillah, satra perdana. Alah ya teleke. Enak iwak biasane lek samene lho rene iki dilodok niki udah turah padhet iki. Tang nari turah iki. Turah cari utang
Tangan sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iwak tak kene. WKM. Naku nampar rompot. Naku nampar gak? Alalah. Kewane 3 meter lho. Drew. Untung manut iki molek biasa diunggahin manut. Berat kentir no, 3 meter ya. Ki aku nggo naga hitam no randang mentas. Malah walesanku jundet. Ora sing narik sing jundet ning walesane sing jundet. Aduh. Walesane mblusuk. Walesane ambles mah jundet-jundet nah. Semayan bolo. Perdana langsung semono price peng-pengane. Engko garek 6 nyari 7 nyari nih gentik. Ya, saya nyusul cucuk. Cucuk no lek. Nyusul silet no. Ligi wes. Yo, terus kita perpitonan dimulai. Yes. Ayo mbok dipan mah. Mangane wis demo kaya piye? Pindah. Heeh, gesong, langsung. Ya sing kiwon aja. Iki aku lagi kira. Aku lagi entuk siji lho, Bro. Ho, amene iki. Bisa pindah le Agus. Ya ampun. Gledak. Nek ngene gledak nek remuk lho. Amene lho. Oh, kaget tuh mau. Oh. Gledak. Ndi kancaku? Ya ampun. Ya ampun, kancaku. Itu urung. Biasane juara lho. Pedot. Iki ya pedot. Belas iki ya. Sapur apa lho siji tok iki lho nyapu sak iki lho iki ya. Sak nggo bakaran iso iki. Wis pedot ya wis. Iya ya. Nonton Pakmu. Oh, ngono to, terusan to. Tak ndak elek. Jon, putihan diadai le Jon. Iki kacau le Jon, putihan diadai ya ampun le. Sing tutupe masih lho. Golek ki yo nila ra putihan. Pengen itu video gitu. Aku lagi entuk siji ki lho le Jon. Dijak pindah iki lho. Sakmene iki lho sakmene lho. Kancaku wis bingung ngejak pindah. Aku lagi entuk siji padahal. Wis ya wis ra apa. Tak turuti lek. Tetep tak turuti kowe lek. Sing tenang wae. Gatil. Ke bola, hari kita mulai pertandingannya lagi bola. Iki mau kancaku kedak pindah bola. Alah. Ramah bu kamu. Gitu siji aku iki ngejake pindah terus piye niki ya. Halah. WGM iki sak nggon-nggon iwak kok. Bingung pindah. Ya tak turuti ya nek mesakne aku kancaku. Duk, alah. Aduh, bajindol cewek cacah. Yo, lagi pindahan itu cewek. Hais. Gogor bali. Hansem mana? Nyedak tombak. Perjanjian nyedak tombak iki. Kedawan senar bola. Wis tak celuk ning kancaku. Lek Satria rene apa, Lek? Genah watok kene, Lek. Yo tak celukno, liyane ra tak celuk. Duk, alah. Brot Lek. Alah. Kancaku nang endi kira ning suarane iki? Lha. Kok iwak ngene ta. Ya ampun. Iwak kok ngene. Alah.
Lah kok golek nggon ada lho kene lho iwak tok. Hari le. Hari le Agus. Agus nang ndi to kiran korane iki? Nggon iwak ngene kok. Alala. Alala. Iwak tok. WGM. Duk alalala iwak meneh. Gampange ram ngene. Alalala kropyak. Satekem. Alalala kok sik. Ah. Iya lala. Alalala. Ah, ta. Nek Agus. Dirimu di mana? Nang mriki. Lho, iwak satekem, Lek. Iki ora tak gedhe-gedhekke, ora tak cilik-cilikke iki. Pak Mas, neh bola. Masuk karambah bola. Ihi. Iki iwak-iwak tok. Plung lumut metu iwak. Ah. Mang mriki. Lagi ngono dumbulke, lagi cemplungke wae. Duk. Alalala. Lek Beni. Alalala. Sak tekem-tekem ngene lek Beni. Ora pengen. Alalala yo. Gampange ram ngene iki lho iwak mene-mene. Kancaku. Lek Agus. Gawe nek endi? Ki lho WGM mlaku nyampar iwak lho. Reneng suarane. Nang tembak pinten, Mas? Nang tembak pinten? Iki nggih semeter punjul kok nih ya. Ndelah entuk misal ngresiki ngisorane rada jero. Karo tengane enek nih. Alalala rapopo telat rekam rapopo. Wlah sak tekem-tekem ngene lho lek Satrio rene yo kandian nih. Walalala. Oh, mene-mene ra gelem rene yo lek. Lho, mene-mene wae. Alah sik. 5 apa 6 ning wae. Aku wis tok akeh lho ning kene. Oh, cakep. Iwak tok ngene bol. Sak tekem tenan iki lho ya, ora tak gedhekke, ora tak cilekke, ora. Padake kancaku wae. Nang mriki iki lho lek mumpung iwak aja akeh, engko ndak wayah macet ke moro. Tenan nih sak cemplung-cemplungan iki. Tembakan karo tengah meter. Iki mumpung lagi adzan anu lho iki. Dhuwur lho iki. Lagi cemplungke ngene yo. Akeh ae dicemplungke wis gendut. Alah rasido. Perembusane semono akeh cah. Rembusan apa iki? Rembusan apa iki? Wis sik lumute tak ketoke wis disendal ping 3. Oh ijek badal ngerti tak enteni sik iki mau. Aduh. Oke rawo baleni. Baleni nih. Ora kapok. Oh, sempat kayak ini lho, Bro. Di tengah-tengah tumbuhan kelampis dan tengah-tengah tumbuhan mantang. Walalala. Nggon iwak-iwak tok.
sak jose tenan iki. WGM mlaku nyampari iwak ya niki tenan. Resmi. Oke, bolo mancingnya saya sudah sampai di sini bolo. Saya sudah sampai sini dulu. Wah, ikan pelumpak bro. Sidik-sidik iwak, sidik-sidik iwak. WGM sidik-sidik iwak. Alah, mene bolo. Alah gelo. Alah sak mene gelo. Alah iwak mene ya ampun. Iwak tok daging bolo. Spek iwak bakar, ora. WGM spek iwak bakar iki. Oh, mantap jiwa. Wis ra umum sak mene iki nglawuhi wong sak RT. Oke, semoga kawan-kawan masih sempat tebur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk yang teman-teman lain nanti saya spill di atas perahu, oke? Sampai jumpa lain waktu di spot-spot terbaik berikutnya. Endi lek? Endi wak lanang wedok endi lek? Iwak lanang. Oh iya. Oh, Sakmene lumayan lek. Wah, kayak di plastik iki. Yo lho, iwak mene iki lho, Bro. Tak WGM mene iki. Ayo. Oh. Ya ampun. Alah, ya ampun bocah diweruhi aku lek ya ampun. Ngene iki wis. Lho, oh wis. Iki sing montel lumayan. Lah, lah iki sapa iki ya ampun. Ya ampun iwake mene kita. Ya ampun. Yes. WGM iwak tok ngene lek Firadi kae Yunan. Wis kabeh do entuk iwak renek sing ra entuk iwake sapa dak entuk kabeh. Sing ra entuk ki sapa? Kira. Halo kancaku. Gimana? Masih berani? Ini entek. Iya. Aku yang nyamari wae. Entek wadiku. Untuk bisa pari battle iki kancaku. Kancaku melarikan diri terus. Ora wani jajar. Ora dirusak. Wis aku pengen bengong terus. Wis ngono wae. Oh, iki lho sak rarane. Lho, sik to. Mene-mene lho, Bro. Nonton sik tak puncake tak cedake sik. Mene-mene tok. Oke. Rong riak. Rong ngeri. Oh, wis. Mantap. Mantap.